podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niki kan lebih bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe. Garape piye iki garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sih. Kendang sih. Buka celuk mau kendang dah. Buka celuk, Mas. Lali kok ya, suwe lali kok. Esok amane